Dik Sigro Sigro Anyar Tani Pijiling para satrio Turangga Ulung Tunggal bapak tunggal para satrio ayo mepet wonten ing sasana Pagelaran ngatur kawuli kabilih Sanggar Seni Jarake Turangga Ulung Amijil saking Bandung Rejo pun sesepi kalian pandanganipun Romo Mas Budi Santoso Niki Mbak Fitri Mas Tegal.
nandingi wong wedok karo lanang gitu to. Nek iki ndek poprok ya. Poprok. Iya. Ayo dong. Jangkrik pindho. Kembang was
Ayo, yo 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 yo. Tunggu gerakan dia naik ke atas. Ayo, ujak kaki. Tunggu ya, Duk. Heeh. Nah,